Semangat sekali lagi, tepuk tangannya mana untuk Niken Sawitri Indonesia. Ya, luar biasa. Jordan Pro Audio, terima kasih, motor, thank you. Ayo support sing gayeng. Mbak Niken Sawitri yang akan memberikan perform terbaik malam hari ini bersama Laras Pandowo Putro, luar biasa. Astagfirullah, anginnya kok kayak gini ya. Gangre saya ngomong astagfirullah. Hanya aneh. Ya Allah, ya Allah. Ya apa-apa. Tapi saiki lagi usum ya. Usum apa? Usum angin. Usum angin, kok iso? Usume wong loro, weteng usume wong loro. Wabah. Heeh. Dia perubahan musim. Cuacanya ini yang sekarang ini kurang mendukung gitu loh. Kuimok ya. Iki. Lah ya mangane dilebonane terus antak ning ngono. Asine aja enak ki mau. Heeh, kok iso. Diadene nek keluar angin kok ora liwat ngono. Iya. Pian. Ya yo. Saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sugeng dalu sedayanipun ingkang sami rawuh, ingkang sami lenggah, ingkang sami mirsani dhateng mriki lan ugi sami mirsani dhateng live YouTube streaming. Ini acaranya adalah hari ulang tahun kemerdekaan hari Agustusan. Hari Agustusan. Ya wes wae. Hari Agustusan. Iso meneng ora tak tapuk kan. Oh, aku enggak loh. Kan Iki hari ulang tahun yang ke-79. 79. Kita doakan untuk warga masyarakat yang ada di desa Klosarejo. Iya, dusun. Oh, dusun Klosarejo, terus Desa Sumberkepo. Desa Sumberkepo Prambon. Tanjungan Kecamatan Tanjungan Om ya. Iya. Prambon ini ngendi kono? Rabon gitu. Kayak bahasa dulu gini ya. Oh, berarti kene iki duduk Prambon. Sana Tanjungan dusunnya Kecamatan Tanjungan. Oh, Tanjungan. Berarti wis beda ya. Iya. Tapi lek kene ning Prambon kacake pirang menit? 10 menit nyampe. 10 menit nyampe. Ngono ya wis. Iya. Ya karena Prambonnya sing dijujuk. Oh, ngono ya. Iya. Ya semoga semuanya sehat selalu. Amin. Terhindar dari wabah-wabah. Amin. Semoga semuanya panjang umur. Amin. Dan diparingi rezeki yang banyak. Amin. Sing gak muni amin muga-muga utangnya akeh. Aku seneng ini. Iya. Dan aku elek. Balik-balik doa jelek kembali. Aduh lagi. Yuk nyanyi aja ya. Iya. Yang seluruh yang cendak ini sing nyambut gawe ta. Piyo. Lah kene Aku ning kene sebagai apa? Penyanyi loh. aku kan jam 5 ning kene mau. Ini lho kaya mbak-mbake ngono kae dibaturi kancane ora. Iya, Iki kok dhewe nek aku mbok aku wanita apa? Piyo. Kok mau aku kan dek kene ngomong dhewe lho akhirmu iki. Belum tahu kakek Sedyono. Kowe krungu. Piye? Wes aturono.
Rono jelas ngatasi untuk mainnya no. Iya. Jadi gimana? Boleh gimana? Kata gue di mana nih kene? Masa aku ya petang. Yo ora. Kita ini emang dia lo baru tukang ini lo pas lo ya. Pas sama mbak aku pas. Pas. Nah aku mbak kayaknya kurang. Ada kayak kayak lombok tenumpang tahu. Pedesnya ora. Wejo ngomong. Ya bawa doyong ini apa jane? Ayo. Neneng. Aku lagi ngatasi wong ngene iki yo. Sokor. Ora. Sokor. Ngadep rono. Mbak urusan dhewe. Ngadep sing cecek, ngadep sing Urusan cecek. dhewe. Sing cecek siap, Bra. Siap, Bra. Ngadeg wis ora jenjek kok. Siap. Ayo, dicontoni siap, Bra. Dia bikin tegap loh aku. Ya, manut. Ini tahu melok PBB pajak bumi dan bangunan. Oh, Siap, Bra. Siap. Senengnya siap. Ini kok siapa ngomongin? Siap, Bra. Ya, manut. Lancang depan, Bra. Bukan ini. Aku tak kanan loh, sama ini. Tuh gak iso apa aku. Ngengkel kok. Nengkel mendem kok. Lancang setengah lancing. Bra. Ini tapi kok lancing setengah lancing. Oh, enak loh. Setengah lancing kanan, setengah lancing. Setengah lancang kiri, Bra. Kiri kene. Iya tuh loh. Yang daya kirimu tak buacok. Kiri lah. Ya sekitar. Diatur daya di. Iya. Tegak, Bra. Iya. Sekarang berhitung, Mas Dayat. Satu. Belum memutuskan. 1 sampai 1000. Bongkok. Harus kamu urus sama dia ya. Urus sama dia. Ngono lah weh. Iya. Mbok kecil teman-teman tadi. Siji. Wah, ora iya. Wah, ini mbok kaya aku yang telu wis. Ya Allah, ya Allah. Sudah kita itu diciptakan sama Allah itu untuk menjadi manusia yang baik. Jika hal-hal buruk itu harus ditinggalkan. Karena kita itu sudah tua. Maksudnya kok bukan kita, sampean. Sama wis tua kudune bisa dadi contone sing ngomong. Lah ya wis tua. Rungokno. Umur selingkuh itu wek. Apane? Umurku lagi selingkuh kan kan. Kowe selingkuh. Tanpa rasa dihitung tuh ribut kok itu ya. Selingkuh. Tambahin ditanggung. Ya wis lah mau selikur. Selikur dipene 10. Pada ada serenek apa? Nyanyi ya. Iya. Lagu ini aku pengen sing halus riyen mau. Iki permintaan dari panitia. Nanti nyuwune Peter Semile. Peter Semile Duet kok Dewi. Wahyu kalau sebo gitu. Dewi. Terus bukan Dewi. Oh. Dewi kan. Cili mau mengkel gitu. Awes gitar. Bos. Jangan sampai dua aku. Tapi saya tidak mau merasa diambil lah. IQ-ne lho rada anu. Ketoke uteke cuma separuh. Jadi kamu masuk mangel. Ora cuwet. Piye? Sigar. Sono no. Lah enggak. Ora indo no. Enggak kuat. Ya. Iya. Oh, sapa ya nek zamane wong saiki garae akeh wong sing gak ngerti seni. Iya, betul. Dadi kadang campur sari kok enek barongane kok enek jaranane kok ngene kok ngene. Itu namanya bukan orang seni. Yang namanya campur sari itu kabeh wong seni dikelompokne dadi siji, berkreasi kreatif ya. ya. Benar sekali. Jadi biar gak identik campur sari ini mau lagu-lagu tok ngono ya. Jadi campur sari kayak gini iki mawon. Iya, betul. Tepuk tangan buat Laras Mandawa Putra. Iya. Terima kasih. Iya, mau ya wis ana remonge piye. Laras matamu tepuk tangan. Laras. Laras piye?
Iku yo cek bahasa ae iki lah. Ayo Aku semono ambek kenapa pendak aku kleru. kowe jadi lembuke kok karo niken kok. Jambu. Cek to bose ngae to. Ya. Bos tolong apa jenenge? Iki danane sampean undakne ya. Lucu wae cah iki. Iya. Sakne Mas aku mati sik ya. Lah iso aja mati dhisik. Kok malah ndakne lho. Dong aku aja mati sik sampean iki lucu lho. Hidungane apik lho. Sampeyan panjang umur. Aja mati dhisik kok jumane apik kok. Tenang apa bos? Oh, nyedak. Bos saya tidak mau kalah karo aku. Ya ya ngono ae lah. Hah? Sampeyan coba duduk di situ aja. Lah iya. Ayo Mas. Iya, Bang. Ayo iki aku bapak Gini. Iki perjanjiane bertentang lagu lho. Iya, iki ora ana hubungane karo lagu nek sing iku. Napa? Ya, kayak mau kepang jalan nggih, wis. Remonge ya wis. Terus? Iki mau barongan. Heeh. Dan iki panjenenganipun dulur-dulur masyarakat Plosorejo. Ya ta, segenap panitia kalian ingkang kagungan dalam menika kan posisinipun menika tasih wonten Hongkong niku wau sampun pesen. Mas, Mbak Niken kon ganong. Aku kon Ganong. Niken kok gano. oh jarene ibu-ibuke nih kan kon nyanyi ae ya. Ganong, Bang. Ora ibu ndane sing Ora. Nek Niken nyanyi niku pun boten gumun nggih. Nggih. Suwantene saya pun boten gumun nggih. Nggih. Dereng nanti Mbak Niken ganong ta? Dereng. Dereng. Lah dereng nate ngerti ningali YouTube mawon. Ning kan ganang sandardine lengkap. Iya. Malah kok delok YouTube kok. Ya ben. Iki kan pengen mirsani langsung jenengan Aku ganong. apa hari ini masuk angin ya Pak? Udah kan wis keluar kok. Lah wis keluar kan berpiti, lagi masuk anginnya keluar ya. Sing keluar angin lah sing teko kene. Lah sing tengah Wis teko kene rambut etong wis bolak-balik. Kok bisa? Ayo, ganongan. Aku dari Mbak saya. Niken ganong iso. Terus terang. Niken salih. Yo. Wes ora usah manut aku begawe rasa. Ayo sang arep kudu.